Mergo aku terus tomo. Ben supaya ngasih patung betul. Sing nganti bisa cilik gedene sedo. Ayo opo yo bisa. Aku kebingungan ora ing ketat selawe. Nanging aku kudu budaya. Aku kudu bisa ngasep paku. Tutur sing nganti cilik gedene sedo. Ning kono ana watu, yo ning papan kurang bakal ngasep paku. Aku pengen jalani lan kowe ning saupama kowe kelakon suduk salira apa kowe ra bisa marang wong tuamu ora dina kowe suduk salira kok nawa bisa mungkasi kasane urip nurut sepatu kira yen kelakon kowe lampus diri kowe bakal bisa marang wong tuamu. Kok bisa? Mergo wong tuamu delok ing ngatasi kowe cilik gedhe bodho dipinterke. Bareng dewasa ketok tumata kowe pengen lampus diri. Wong tuamu ngerti yen anak tresnani mati karono suduk salira. Terus dewasa mikir besok kapan aku bisa ngepenake lan wong tuaku terus bisa mikir ngono ning nyatane kowe durung nganti ngepenake wong tuamu gawe tentreme wong tuamu kowe pengen lampus bareng tak gagapis kabeh tembung pancene ento sampamaku rampus iki tak kira wong tuaku lan pancen bakal rumahe kowe katon pindah bos dimulang mongko wis lampus mongko wis sing yen ora aku lampus diri aku golek nandang isin nandang wirang sopan do kowe isin kirang perkara paman bojo ing kono paman bojo iki tembung seneng karo kelakon aku kandhen ning aku kalah perkara ngono ae kok suduk sawit aku isin wirang kok yo perkara kae abot bisa dieneke enteng bisa diabotke kok bisa kaya ngono perkaramu ki enteng kok bisa enteng mergo sing seneng lan kowe tak kira wong iki mak amboro pancene bener nyatane aku ora bisa ngalahke lho kowe bisa mirang-mirangke wong sing yen seneng lan kowe kalamun kowe bisa duweni aji bojo mesti dadi ana dalan kanggo mirang-mirangke paman Brojonata ning aku kudu kecondokan aji bojomu tak kira yen kowe duweni aji bojo mesti kowe bisa mirang-mirangke pamanmu Brojonata yen ngono
Kakang Sidat tak ngerti ana ngendi nggonku ngasuh kawruh supaya aku duweni aji Braja Musti. Yen kowe pengen duweni aji Braja Musti, ora liya, kowe kudune ngangsu kawruh ana ing Putat Slawe. Ana Putat Slawe? Wes monggo murid ana ing Putat Slawe iki. Sampai sing gak pernah sepuh, umpama ana murid anyar sing mulang-muluk iku kudune apa? Oh, yen to ngono ya malah kebeneran to Kakang Sidarta. Wong ing kene aku anu ketemu karo sampean yen ngono bilas aku timulang-muluk diwene Jaya Kawijayan. Apa ki mau Aji Braja Musti? Yen kowe ngerti ampuhe aji Braja Musti, kowe nang ngene. Sawangan wit gedhe kae. Bakal tak amani aji Braja Musti. Satepah wit gedhe kae bacal bakal ajur sempalang-palang. Wis gedhe kae yo Kakang. Sawangan yo. Iku apa bisa Kakang? Braja Musti. Aji Braja Musti. Nanging yen kowe kepengin duweni aji Braja Musti, kowe kudu manut apa sing dikandhani. Aku manut Kakang paten aku duweni aji Braja Musti. Kowe bisa duweni aji Braja Musti kalamun apa sing mbok tuju iki kudu ningke ciptamu. Aja nganti kenggo swara apa wae, madhep mantep apa sing mbok tuju kae. Oh, dadi yen to ngeceki aji Braja Musti, ing kono kudu madhep mantep gening aja kenggo marang swara apa wae, Aja Kakang. kenggo marang swara apa wae. Coba saiki apa sing mbok amani? Oh ya Kakang. Nek wit gedhe mbok menawa aku durung kuwowo ya Kakang aku rapi. Kayak ono watunge lho Kakang. Aku sing rada gedhe sisetan kae. Aku coba pengerti. Umpama kowe kepengin amane aji Braja Musti ana ing watu gedhe, kudune kowe percaya lan kandhane. Watu gedhe sing rada abang kae lho Kakang. Aja sing abang, ya sing abang ka atos. Atos. Atos sing rada putih. Ya Kakang, rada sisae kene. Ya sisae kene. Sisae yo Kakang, ganti sing abang. Aja sing abang. Ya wis saiki Kakang. Saiki Saiki. yo saiki. Oh, sampai aku blok. Pati. Apa Kakang? Aku mau ngarep padha piye? Aja kenggo swara apa wae. Lagi tak celuk Aspati kok kowe. Oh, sampean undang-undang terus kok ya. Aku lagi madhep-madhep Aku mau nodilan kowe. Aja Kakang ditodi. Iya, ngatasi. Aku iso. Tidak mesti kok. Dene kowe teko ning papan kono kae mau kowe kaget nuwuh lan aku. Kaya rumpit rasane atimu. Sing ora kaget ora ora. Semono kok sampean mesti wae kaget. Sakwise aku nang gone mrene sampean. Aku kaget mergo aku weruh kowe ninggalke ning papan kono kae mau. Umpama aku salah. Aku jaluk ngapura. Nanging aku kepengin ngerti salahku ngopo lan kowe. Tidak mesti. Jadi sampean ora ngerti salah sampean. Bapak bisa aku ora masai salah. Kaget aku kaget. Sakwise aku mangertoni. Sampean iki mangkat diweeh rangkulan karo sapa kae. Aku ora ngerti iki bocah kowe mantuk.
Cetane pemu sejono. Aku ora setuju. Kabeh kuwi ngono kasunyatan. Aku ngerasa kok mripatku dhewe ora nyenengake. Yang mustika bocah wadon sing rantlanan aku mau sing aran Respati. Sopo kuwi Respati? Respati kae murid anyar ana ing Kota Slawe. Aku mulang muruk lan Respati. Ini supaya bisa duweni aji Brojo Musti. Bahkan Respati duweni aji Brojo Musti setembah seneng atine terus mulang-mulang lan Respati. Ora mung Respati sing seneng kok Kakang. Ngono uga sampeyan. Sampeyan wis iso nglusuri aji Jaya Kawijayan Brojo Musti karo Respati. Seneng atine sampeyan banjur sampeyan rangkul Respati. Aku seneng mergo aku bisa nglumpuri aji Brojo Musti. Ora liyane. Iku awak lawan dari sampeyan. Ora ana wong lanang kok dirangkul karo wong wadon kok mau pawajan. Perkara bisa mlunturna aji Jaya Kawijayan. Nek sampeyan ora duweni rasa tresna karo pawongan kowe mau, mesti wae sampeyan ora bakal gelem dirangkul kaya ngono. Babar pisan aku ora nduwe rasa tresna lan Respati. Tresnaku mligi lan endang Gustiku. Lakon pede tak lunturi aji Brojo Musti sampe sampun. Sampeyan ki mau kok Kakang? Sing teko ning papan kae mau. Mbok menawa runtek atine mergo ana bab sing digelani lan endang mustika. Oh, jenenge Endang Mustika. Endang mustika prayogane ketemuan lan endang mustika. Kae mau endang mustika putrane Bapa Utama. Putrane Bapa Utama. Ning ngono aku ngundang Mbak Yu ya, Kakang. Mbak Yu Endang Mustika. Diwanuki aku Respati. Aku wis ngerti yen sampeyan jenenge Respati. Kakang Sidarta wis kandha karang. Ngono lho wis anyar nggone putat selawe. Sampeyan sing kula wentah karo Kakang Sidarta. Mula nggone papan kene sampeyan njaluk kula wentah aku tak bali nggone papan. Muga dhisik to Mbak Yu. Ngono. Banjur napa Kakang? Respati kepengin tepungan lan kowe. Kok situ Kakang jare wis kandhane apa? Sampeyan wis kandha yen aku iki ngono endang Gusti. Yo ben bisa dadi wanuh lan kowe. Ben bisa akrab ngono. Ya wis ra apa-apa Kakang, mancene lagi sepisanan ketemu kok ya. Saiki wis kelompokan aji Brojo Musti menurut aku piye? Ngene lho Kakang, kanggo nututi sampean mergo ana bab sing arep tak omongke karo sampean. Bab sing arep mbok kandhake. Pakebokan karo sampean Kakang. Yo apa Respati? Ngene ya Kakang, maune aku bodho kok pinterke. Bareng pinter ing kene aku arep pene sesuai karo sampean. Kowe arep manis lan aku. Ning anggonku mulang-mulang kowe, aku ora arep sepule. Lahir batin aku pengen nglunturke aji Brojo Musti lan kowe. Senajan sampean iki ra arep-arep sesule ning ing kene aku ene sesule karo sampean Kakang. Mergo sampean wis wene aji Jaya Kawijayan karo aku. Saiki ngene Respati. Aku kepengin ngerti apa sesule sing mbok wenehke lan aku. Mumpung ana Mbak Yu Endang Mustika, Mbak Yu, ing kene sampean sing dadi seksi ya Mbak Yu nggonku kandha karo Kakang Sidarta. Ya aku bakal nyekseni apa sing kabeh dadi kandha. Ngene lho Kakang, maune aku goblok dadi pinter, maune aku ra iso dadi iso. Sesule sing bakal tak wenehke karo sampean iki ngene, jiwa ragaku tak pasrahke sak utuhe sampean Kakang. Jiwa ragamu bakal mbok pastikan aku. Tegese kowe tresna lan aku. Siap Kakang. Pengen dadi bojoku. Umpama kowe tak tampa iki mesti ana sing bener. Ya cuma aku tembung upamane dibuat tampa ngono ae. Respati sing gedhe pangperamu. Tresnamu ora tak tampa. Tampa Kakang. Mergo aku wis duwe katresnan wong liya
sing bisa ngratoni lan atiku. Dene katres. Sopo kuwi Kakang? Syadi Endang Mustika. Oh, Mbak Yendang Mustika iki katresnanmu. Katresnanku. Saya cemburu karo aku, Kakang. Lumrah cemburu. Aku karo londae. Ya ora apa-apa kowe karo londo. Wis Joko. Joko. Wis dhuwur. Joko tenan barang to. Oh, tenan kok. Oh, mboten piye. Ngene yo Kakang yo ora apa-apa, Kakang. Aku yo ora lara ati mbok menawa panjenengan kabeh ki mau durung kinarisan karo sampean. Segede pangapuramu yo Mbak Yendang Mustika aku gak weruh yen to Kakang Sidarta iki katresnanmu. Biar dadi ngopo. Wis pati ben luwih buntas anggonmu ngasuh kabarepana ing Taslawe. Piye Kaya Kakang? gane tumuju ning Taslawe Kondo lan Bapa Utama. Pengen manyiswana ing Taslawe. Mengko aku bakal nyusuan Ngadep kowe. ana ing Bapa Resi Utama. Utama. Saiki Kakang, dalan